Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniatillahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasbi Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina Mursyidina. Wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Abdallah amrahu fi siyah wa afiyah. Wali jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wali jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa masyayikhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa la khususan sahibi hadzal kitab. An-Naswayyudiniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna bihi bi'ulumi. Wa amaddana bi asrari. Wa ad'alina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Man a'ana ala qadri muslimin. Man sabaya a'ana. Nulungi sapa man. Ala qadri muslimin atase matane wong Islam. Bi syatri kalimatin kelawan separone kalimat. La qiyamah ketemu sapa man Allah yang Gusti Allah. Maktuban halai dan tulis baina ainai yang dalam antarane meripat loro neman ayisun utawi iku wong sing putus asa berrahmatillahi saking rahmate Gusti Allah wa tasdidatu utawi ancaman fi hadzal babi ing dalam iki bab iku kasiratun iku akeh ilatun kang nyewahaken kali hazar maka becik wedi sapa al muslim wong Islam min zalika saking mengkono mateni sakabehane zalik kulal hazar lawan sakabehane wedi wala yu'ridulan aja mintuake sapa muslim nafsahu ing awake muslim lil wong marang tumiba fi sukhtilai ing dalam bendune Gusti Allah wa ghadabilan bendune Gusti Allah wala natilan laknat Gusti Allah wa azabilan azab Gusti Allah al azim ngagung wal iyasilan luas mir rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah nas'alullah al afiyah wassalamah min jami'i anwa'il khizyi saking sakabehane pira-pira warna keenaan wal bala ilan bala fil akhirat ing dalam akhirat wal ulalan donya lana krana kita wali ahbabina lan kekasih kita wa kafatil muslimin lan sakabehane wong-wong Islam summa inna nulis tuana kita iku nara iku ningali sapa kita annadzkura ing tanutur sapa kita guna ing dalam kene sean ing suci yasiran kang sithik mimma sange perkara ya ta'ala kang gumantung apa ma bil wilayati kelawan kekuasaan fa inna hadzal maudi amakastune iki panggonan iku min angsabil mawadi iku saking luweh pantese pira-pira panggonan dizikri zalika marang nutur mengkono-mengkono ma ya ta'ala bil wilayat
Wa'lamu lan ngerti sira kabeh ma'asyiral ikhwan. Amaddanallah, amadda mugi nulungi. Na ing kita sinten Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh. Bidawamit taufiq kelawan langgenge pitulung. Annat ta'arruda istune ngedeng lil wilayati marang kekuasaan. Fi iku ing dalem ta'arrud. Khatarun utai kekhawatiran. Wa anna dukhula astune ngleboni fi ing dalem wilayat wa taqlida astune kalungan lil uhdi marang tanggungane li uhdati marang tanggungane wilayat min asqalil umuri iku sangking luweh abote pira-pira perkara wa syaqqiyalan luweh berate umur. Fayam bagi mangka sayek jalil mukminin kedua wong mukmin al musyfiqi kang wedi utawa kuwatir ala dini ing atase agamane mukmin al harisi kang nemen-nemeni ala najati nafsi ing atase slamete awak dhewe ne mukmin wa salamati alan slamete awak wa khalasialan bersih awak ayah dari zabar tentang reksa sapa mukmin minal wilayati sanging bira-bira kekuasaan wa tabi adalan ngadah sapa mukmin anha sanging wilayat ma wajadan selagine nemu sapa mukmin ila zalika marang mengkono tabaat sabilan ing dalan summa in min ahamil wilayati maka nulis duwane iku saking gadine wilayat al ammarata ing pemerintahan wasal panatalan kerajaan sumal qadaa maka nuli mutusi hukum wal hukma lan ngukumi sumal wilayata maka nuli nguasani ala amwalil yatama atase pira-pira hartane cah yatim wal awqafilan pira-pira wakaf menawi zalika lan sepadane mengkono kang tinutur wa fi jami'alan iku saking kang tinutur khatarun utawi kekhawatiran qala sallallahu alaihi wasallam fil imarati wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.